Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin Sayyidi Sa'id Qadir Al-Jilani wa Sayyidi Sa'id Habib Muhammadin Al-Ghazali wa Sayyidi Sa'id Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu anhum, wa ila hadratin Muhammad Sayyidi Al-Haddad Usman bin Sa'id wa ila hadratin Mahdi Al-Hajjaj bi hamd jazil muslimin wa zawjati wa Sayyidi Jazili wa Jazili Rahimahumullah. Al-Fatihah. Baiklah hadrati yang sembah kula panjenengan ingkang sampun sedo, keluarga kula panjenengan ingkang sampun sedo, jamaah Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, warga sekitar Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, takmir Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, donatur Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo, wakil Masjid Al-Istiqlal ingkang sampun sedo. Mugi-mugi sedaya dipun sepunten dosa-dosanipun, dipun tampi sedaya amalipun, dipun paringi padangan jembar kuburanipun lan digolongaken ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Jumailah hadrati sedaya jamaah Masjid Al-Istiqlal, warga sekitar Masjid Al-Istiqlal, takmir Masjid Al-Istiqlal, donatur Masjid Al-Istiqlal. Mugi sedaya dipun sepunten dosa-dosanipun, dipun paringi hasil sedaya hajatipun, dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun, dipun paringi ketenangan, ketahanan, berkah langsung saking Allah Ta'ala. Kadin nakal ingkang sae, dipun paringi rezeki kakah halal barokah, barakah mubarakah, ajratul barokah, dipun paringi umur panjang barokah, manfaat maslahah, dipun paringi putra putri ingkang saleh salihah, ingkang bukti dhateng tiyang sepaingan dados mugi-mugi moto, dipun paringi kesempatan saged ziarah dhateng Makkah Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab sajdi utawi iki bab mertelakake nyegah adil kidbi saking gur. Kala dawuh sapa al-Faqih rahimahullahu ta'ala, hadasana nitani ing ingsun sapa Muhammad bin Fadil, hadasana nitani ing ingsun sapa Muhammad bin Ja'far, hadasana nitani ing ingsun sapa Ibrahim bin Yusufa, hadasana nitani ing ingsun sapa Abu Muawiyah Anil A'mas an Syakib bin Salamah an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, alaikum wajib ing atase sira kabeh bisidqi kelawan temen, fa inna sidqa mongko sak temene temen iku yahdi nutuhake apa siddiq ilal birri maring kebagusan, wa innal birra lan sak temene kebagusan iku yahdi nutuhake apa bir ilal jannati maring surga. Wa ma yazalu lan ora kincir-kincir sapa arajul wong lanang iku yasluku bener temen sapa rajul, wa yataharra lan niti-niti sapa rajul asyidqa ing temen, hatta yutaba sehingga den tulis sapa rajul indallahi mungguwe Allah Ta'ala iku sadiqon wong kang temen. Wa iyakum lakum sosiro ing awakira wal kidba lan ing goro, fa innal kidba mongko sak temene goro iku yahdi nuduhake apa kidba ilal fujuri maring kelanjutan, wa innal fujura lan sak temene kelanjutan iku yahdi nuduhake ilal nari maring neraka. Wa ma yazal lan ora kincir-kincir sapa arajul wong lanang iku yahdi goro sapa rajul, wa yataharolan inti rajul al-kidba ing goro,
hatta yutaba sehingga den tulis rajul indallahi huwi Allah Ta'ala kidaban ing ahli goro. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita niki diwajibkan untuk berbicara jujur. Berbicara jujur teng niki antara lambe kali ati niki kedah sami. Karena sidik jujur niki menunjukkan pada kebaikan. Menunjukkan pada kebaikan. Dalam arti menunjukkan pada kebaikan, apa yang kita lakukan, sing kita lampahi niki semakin lama semakin baik, semakin baik. Dan kebaikan ini hal-hal yang kita lakukan, kebaikan-kebaikan yang kita lakukan niki menunjukkan atau menunjukkan jalan kita menuju surga. Wa ma yazalu rajulu yasbu, dan kita niki mboten oleh mandek untuk selalu meneliti apa yang kita sampaikan, apa yang kita lakukan niki wis bener napa dereng, rukun pas napa dereng. Harus kita teliti terus sampai kali Allah Ta'ala niki dicatat termasuk golongan yang sing siddiqon, golongan yang sing ahli teman. Wa iyyakum wal ghibah, dan jagalah jangan sampai kita begini melakukan goroh ngapusi. Karena nopo, karena goroh ini menunjukkan pada kelanjutan. Apa yang kita lakukan niki semakin lama semakin menuju pada hal-hal yang tidak sesuai dengan agama. Wa innal fujuro yahdi ilan nar, dan ketika awak dhewe niki pun melewati batas melewati tatanan-tatanan agama, maka otomatis awak dhewe niki akan masuk pada neraka. Dan kita umpamane pun kadung wis dadi kebiasaan awak dhewe niki dadi biasa goroh cara kasarane, maka awak dhewe harus terus meneliti apa yang kita sampaikan, apa yang kita lakukan niki napa niki enten gorohe napa mboten. Sampai Allah Ta'ala niki menapa niki nyatet awak dhewe bukan jadi golongane tiang-tiang sing ahli goroh, bukan jadi golongane tiang-tiang sing ahli goroh. Kala dawuh sapa Syekh Abdul As-Samarqandi, hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Fadil, hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Ja'far, hadasana nyritani ing ingsun sapa Ibrahim bin Yusuf, hadasana nyritani ing ingsun sapa Abu Muawiyah anil Ahmasi saking Ahmas, an Umarota ibni Umair saking Umar bin Umair, an Abdurrahman bin Yazid an ibni Mas'udin saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud, Iktabiru padha milang-milang sapa sira kabeh al munafiqo ing wong munafik bisalasin kelawan perkara telu. Ida hadasa ari kalane ngucap sapa munafik kadzaba mongko goro sapa munafik. Wa ida wa'ada lan ari kalane janji sapa munafik akhlafa mongko dolayani sapa munafik. Wa ida ahada lan ari kalane nyakupi munafik wadar mongko melanggar sapa munafik. Kala dawuh sapa Abdullah radhiyallahu ta'ala wa anzala lan nurunaki sapa Allah tasdiqa dalika ing temene mengkono-mengkono salas fi kitabi ing dalam kitab Allah. Qaulu ta'ala nyatane dawuh Allah ta'ala, wa minhum man ahadallaha la in atana min fadli, wa minhum lan iku setengah saking munafikin man utawi wong ahada kang janji sapa man Allah ing Allah ta'ala la in atana mongko yakti lamun paring ingsun min fadlihi saking kanugrahane Allah ila kaunihi tumeka dawuh Allah Ta'ala wa bima kanu yaktu wa bima lawan sebab ye wa bima kanu lawan sebab yen to ono
sapa munafik iku yang diguna padha nggorohake sapa munafik, padha nggorohake sapa munafik. Terus dawuh Abdullah bin Mas'ud Malik, tanda-tanda dari tiang munafik niki mak enten tiga. Ketika dia ini ngomong, apa yang disampaikan niki mesti hal sing napa namine sing berbau koro. Dan ketika janji niki mesti nulayani, ketika mereka niki nyanggupi niki mesti ngelanggar, pasti melanggar. Dawuh Abdullah bin Mas'ud Malik, Allah Ta'ala dalam hal ini niki menurunkan ayatnya. Ini tuh ayatnya wa min man ahadallaha la'in atarna min fadli. Dan salah satu tanda nih mereka niki kaum munafik niki adalah tiang-tiang sing janji kepada Allah Ta'ala, padahal kali Gusti Allah Ta'ala sudah diberi anugerah yang luar biasa. Nah, teriki yang dimaksud kali Abdullah bin Mas'ud niki bukan hanya janji kepada manusia mawon, tapi janji juga kepada Allah Ta'ala. Janji ini awake dhewe ten Allah Ta'ala niku napa? Niku salah siji ketika awake dhewe masuk agama Islam, maka awake dhewe harus mengikuti semua tatanane agama. Bukan itu dari segi salate, dari segi zakate, dari segi liturgi. Nah, selama niki awake dhewe sampun napa namine pun melakoni janji niku napa dereng. Ketika awake dhewe dereng, maka awake dhewe termasuk di golongane tiyang-tiyang sing munafik. Iki cara di onceki ngoten berat. Maksud berat niku napa iki? Awake dhewe kaya ape urip iki semari kangelan. Mangke penjelasan. Kala dawuh sapa Al-Faqih. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Abdul Qasim bin Muhammad bin Mardawiyah. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Isa bin Khosnam Atsawi. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Suwaid an Malikin saking Malik. Apa annahu sak temene Malik iku balago. Tumeka ing Malik annahu ing sak temene kelakuan. Ila den ngendikake Luqman al-Hakim maring Luqman al-Hakim. Ma utawi apa iku bala tumeka bika kelawan sira apa ma perkara naro kang ningali kita iman. Kala menjawab sapa Luqman al-Hakim sidqul hadisi utawi ma iku bener iku teman. Wa adil amanah lan mekani amanah. Wa tarkuma lan ninggal perkara layak nini kang orang migunani opoma ingsun. Diceritakan kali Syekh Isa bin Khosnam As-Saudi pernah satu cerita ini pertanyaan yang ditujukan kepada Luqman al-Hakim. Luqman al-Hakim ini adalah hamba Allah Ta'ala sing nabi sanes nabi, bukan nabi. Luqman al-Hakim ini tentang tafsir itu diceritakan tiang ini wireng elek, tapi api ini bersih putih. Nah, ini ditangletakkan datang Luqman al-Hakim. Sampeyan kok iso dadi koyo ngoten niku? Saged mendidik teng Al-Qur'an diceritakan saged mendidik anak-anaknya dados tiyang sedaya. Saged napa namine nglampahi urip niki kanthi skeca walaupun biasa-biasa saja. Jadi kali yang kita ngerti sampai kok iso menjalani hal seperti ini, hal seperti yang kita lihat ini bagaimana caranya? Terus kali Luqman al-Hakim dijawab sidqul hadis. Ketika aku ngomong, ketika saya berbicara, maka apa yang saya ucapkan ini adalah hal yang benar. Terus manten-manten menekani amanah. Semua amanah yang Allah Ta'ala telah dijalani. Terus manten-manten ninggal hal-hal sing boten penting. Ninggal hal-hal sing boten penting. Kala dawuh sapa Al-Faqih. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Abu Qasim Isa. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Suwaid an Malikin an Sofwan bin Sulaimin annahu ing sak temene kelakuan. Iku kala ngendika annahu ing sak temene Sofwan
iku kala ngendika sapa Sofwan. Kila den takokake ya Rasulullah. Duh Kanjeng Nabi, ayakunu apa ta ana sapa al mukmin, wong mukmin iku jabana wedi. Kala mongko jawab sapa Nabi, na'am, iya jabana. Fakila mongko den takokake malih lahu maring Nabi. Ayakunu apa ta ana sapa al mukmin, mukmin iku bakhilan bakhil. Kala mongko jawab sapa Nabi, na'am, iya bakhil. Kila den ngendikake lahu maring Nabi, ayakunu apa ta ana sapa al mukmin, mukmin iku kadzaban guru. Kala mongko jawab sapa Nabi, la ora. Ditawaraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang sing wedi niku apa sing diarani tiang mukmin? Kali Kanjeng Nabi dijawab, tasih masih diarani tiang mukmin. Wong sing bakhil niku apakah masih bisa dikatakan sebagai orang mukmin? Kali Kanjeng Nabi dijawab, masih bisa dikatakan orang mukmin. Tapi tiang sing goro itu apakah masih dikatakan tiang mukmin? Kali Kanjeng Nabi dijawab, boten, tidak, karena iman ini pasti boten bakal goro. Kala dawuh sapa al-Faqih, hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Khalid. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Ja'far. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Ibrahim bin Yusuf. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Ismail bin Ja'far. An-Umaro anil Muthalib bin Hamtab. An-Ubadah bin Somit radhiyallahu ta'ala anna nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Nabi, idman nanggung sira kabeh li mari ingsun sitan ing perkara min anfusikum saking awak dhewe ira kabeh. Admunu mongko bakal nanggung, mongko bakal nanggi lakum maring sira kabeh apa al jannatu surga. Asliku nyatane benerake sira kabeh. Ida hadastum alikalani ngucapake sira kabeh. Wa aufu lan nuwoni sira kabeh. Ida wa'atum alikalani janji sira kabeh. Wa atu lan nekakno sira kabeh. Ida tumintum alikalani den wenehi sira kabeh. Den wenehi amanah sira kabeh. Wa fadu lan reksa sira kabeh. Furujatum ing pira-pira farji sira kabeh. Wa hudu lan ngremake sira kabeh absarakum ing mripat sira kabeh. Wa kufu lan nekero sira kabeh aidiakum ing tangan loro sira kabeh. Dawuh Kanjeng Nabi niki idmanu li sitan min anfusikum. Tanggunglah 6 hal dari diri kamu sendiri. Lakonono 6 hal, jalankanlah 6 hal ini dari diri kamu sendiri, maka semua akan ditanggung oleh surga. Dalam arti lek kula jenengan iki nglampahi 6 hal iki, maka awake dhewe jaminan mlebet swarga. Sing pertama, asbiku ida hadastu. Ketika kita ingin mengucapkan apapun, menyampaikan apapun, apa yang kita sampaikan ini adalah hal yang benar. Terus ketika kita janji, niki awake dhewe selalu menepati. Dan ketika kita diberi amanah, maka kita niki selalu menyampaikan amanah tersebut. Dan ketika kita didedah menjaga farji kita, cara kasarane di farji kita dalam arti kemaluan kita, nopo bisa dikatakan nopo ngarani jogo, nopo ngarani semacam ben nopo amrih boten ngisi-ngisi di cara kasarane boten nopo ngarani boten itulah cara kasarane. Terus madhep boten awake dhewe dijengken meremno penglihatan kita. Jadi boten gampang tolak-toleh cara kasarane, terutama yang istri. Dan juga waktu aidiakum dan menjaga kedua tangan kita. Nah,
ini dijelaskan kali Syekh Abdul As-Samarqandi. Qala dawuh sapa al-Faqih radhiyallahu taala. Qad jamaah teman-teman ngumpulake sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami al-khairati ing sakabehane kebagusan fi hadhil asya'i ing dalem ikilah pira-pira perkara asitati kang awaluha utawi pertama sitah iku kala dawuh Nabi usdu padha temen sira kabeh ida hadastum arikarane ngucapake sira kabeh faqad dakhala mongko teman-teman manji fihi ing dalem kaul apa kalimat tauhid kalimat tauhid wa ghairi halaliyane tauhid yakni negesi ke musone ida syahida arikarane nyekseni nyekseni sapa kita kan ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah kecuali Allah yakun moko ana apa kaulu ucapane man iku sadikon temen min nafsi saking atine wa yakun lan ana sapa man iku sadikon temen fi hadisihi ing dalem ucapane man ma'an nasi sartone para manungsa dijelaskan kali Syekh Abdul As-Samarqandi tentang gawe kanjeng Nabi yang mengumpulkan 6 hal tadi. Sing pertama yaitu asduku idah hadastu. Ketika kita berbicara niki awake dhewe niki kudu temu. Nah, karena nopo? Karena ketika awake dhewe niki pun mengucapkan 2 kalimat syahadat. 2 kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ketika mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah niki awake dhewe asline paman awake dhewe pun masuk Islam, apa yang kita sampaikan niki hubungannya kali kalimat tauhid. Hubungannya dengan kalimat tauhid. Dalam arti nopo? Artine awake dhewe niki harus menjalankan semua janji kita kepada Allah Ta'ala. Tugasi wong muslim niku nopo? Tugasi wong sing beriman niku nopo? Ini harus benar-benar kita jalankan. Ibaratnya awake dhewe niki salat, maka salat awake dhewe niki boten mung sekedar memenuhi kewajiban kita kepada Allah Ta'ala, boten sekedar menggugurkan kewajiban kita, tapi murni menghadap kepada Allah Ta'ala, murni berkomunikasi kepada Allah Ta'ala. Nah, ini sangat siji. Terus matur wonten selanjutnya wa yakunu shadiqan fi hadisihi ma'anasi. Sing kedua niku kepada Allah Ta'ala, yang kedua niku kepada masyarakat kita. Apa yang kita sampaikan niki kudu temen harus apa adanya. Napa wonten umpamane ni A, yaitu A, B niku ini tuntunan sing dimaksud oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulu utawi dawe Nabi wa aufu idza wa'atu. Lan nuboni sapa sira kabeh idza wa'atum alikane janji sira kabeh. Yakni tegesi ke musone. Al waktu utawi janji. Allah di bainal kang tetep ing dalem nyatane janji. Allah di bainal kang tetep ing dalem antarané wa bainallahi lan ing dalem antarané Allah Ta'ala. Wal waktu lan janji Allah di bainal kang tetep ing dalem antarané man wa bainan nasi lan ing dalem antarané manungsa. Fa amal waktu mongko anapun utawi janji Allah di bainal kang tetep ing dalem antarané man wa bainallahi lan ing dalem antarané Allah Ta'ala. Fa iyas kita mongko lamun tetep sapa man ala imanihi ing atase iman ilal mauti tumeka pati. Wa amalan bilan anapun utawi perkara baina kang tetep ing dalem antarané wa baina nasilan ing dalem antarané para manusa iku fakwa mongko utawi alati iku ayahuya yen to nuwoni sapa man bijami iman lawan sakabehane perkara wa adahum kang janji sapa man ing nas kang janji sapa man ing nas. Terus tentang dawuh Kanjeng Nabi wa aufu idza wa'atu. Ini adalah janji kita kepada Allah Ta'ala dan juga janji kita kepada seluruh manusia.
Janji kita kepada Allah Ta'ala itu nopo, itu iman awal itu sanggup iman kepada Allah Ta'ala hingga akhir hayat. Itu sing tentu nanti ini sing biasa ditalkinaken pangeran sopo, nabi sopo, kitab opo, agama opo dan seterusnya. Niki harus benar-benar kita tanamkan dan kita butuh paham bahwa kita ini hanyalah seorang hamba sehingga ada janji kali Allah Ta'ala. Janji ini salah siji harus menjalankan semua perintah Allah Ta'ala dan menjauhi semua larangannya. Itu secara global. Secara perinci ini lebih rumit lagi. Ini yang harus kita jalankan. Terus maten janji kita kepada manusia, seluruh manusia, kepada siapapun niki kudu ditepati. Wa qulu lan dawuh Kanjeng Nabi, wa atu lan nekano sapa sira kabeh tidak tumintu alikalane den percaya sira kabeh. Fal amanatu mongko utawi amanat iku ala wajhaini ing atase rong-rong. Ahaduhum utawi salah siji wajhain iku baina ing dalem antarane man wa baina Allah ing dalem antarane Allah Ta'ala. Wal akhar utawi kang meneh iku baina ing dalem antarane man wa baina nasi lan ing dalem antarane manusa. Fa amal lagi mongko utawi amanah baina kang tetep ing dalem antarane wa baina Allah lan ing dalem antarane Allah iku fahiyah mongko utawi alladhi iku al-faro itu biro-biro fardu, biro-biro kewajiban alladhi tarodoha kang wis majibake ing alladhi sapa Allah ala ibadi ing atase biro-biro kawulane Allah. Wahia utawi alladhi iku amanatullah amanai Allah indahu mungguhe Allah. Wajib mongko wajib alaihi ing atase abet apa ayu adiyah yen to nekani sapa man ing amanah fi waqtiha ing dalem waktune nekani amanah. Wa amal amanatu lan anapun utawi amanah baina ing dalem antarane man wa baina nasilan ing dalem antarane para manusa iku bahwa mongko utawi amanah iku ayat tumina yen to den percaya sapa rajulun wong lanang ala mali ing atase bodho au ala qaulin utawa ing atase ucapan au ala ghairi dzalika utawa ing atase liyane mengkono mal wa qaul payajiku mongko wajib alaihi ing atase man apa ayat yen to nuwun iman bi amanati kelawan amanahe abet kau uti amanati kelawan amanai abad. Terus makin ngoten dawuh Kanjeng Nabi tentang menyampaikan amanah. Amanah ini dibagi menjadi dua. Sing pertama amanah yang diberikan Allah Ta'ala kepada kita. Amanah sing enten hubungane awake dhewe kali Gusti Allah Ta'ala. Sing dibune yaitu amanah sing dipercayakan oleh masyarakat kita. Nah, amanah sing antarane pangeran kali awake dhewe niku yaitu kewajiban-kewajiban yang wajib kita jalani, Napa mawon kathah sanget dan harus kita jalani sesuai dengan tuntutan pangeran, sesuai dengan waktu ini. Dan kita pun benjing iki akan dituntut kali Allah Ta'ala. Amanah sing saking Allah Ta'ala niku napa mawon dituntut di umur, di ilmu, di anak dan lain-lain. Amal niki wis sesuai kali perintah Allah Ta'ala napa dene. Umur niki wis dijalankan sesuai dengan perintah Allah Ta'ala napa dene. Terus bondo niki wis sesuai dengan perintah Allah Ta'ala napa dene. Pendidikan anak-anak niki wis sesuai kali perintah Allah Ta'ala napa dene. Nah, niki bikin awal ini bakal dituntut dan boten sesuai dengan yang diperintahkan Allah Ta'ala kepada kita. Kados ampun contohin bodoh niki gitu kedah
infak sedekah, kedah bersyukur, kedah apa malih zakat lan ini awake amal tubuh iki kedah digawe ibadah dhateng Allah taala. Wis digawe ibadah mongko dereng pun digawe kathah pundi antara ibadah lan pangeran kali mboteni. Terus masalah apa namine anak utawa ilmu niki wis sesuai kali yang diminta Allah taala mongko dereng niki biji bakal dituntut. Anak dinoten wis sesuai pendidikan sing diperintahno kali Allah taala mongko dereng. Nah, iki sing kadang-kadang sering keliru, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Pertama yang diajarkan kepada anak-anak itu masalah akidah. Pangeran ini sapa. Nah, iki yang paling utama. Nah, iki sing diutamakan boten iki tapi pekerjaan. Iki sing bahaya. Iki bakal dituntut. Terus matur nuwun amanah kita dengan masyarakat kita. Ketika awak dhewe niki dititipi barang, ketika awak dhewe niki dititipi omongan, terutama salam umpamani, maka kita wajib menyampaikannya. Dan kita wajib menjaganya. Coba ben sampai enten masalah. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi barokah manfaat. Al-Fatihah. Kirana kami ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.